Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana nih channelku Tony bocah seumur besar. Oke lho, iki ceritane arep tuku es campur iki panas-panas. Wis ate tuku es campur. Oh, panas-panas iki. Arep tuku es campur murah meriah hargane 3.000-an. Wis lek margi kaseruanku mulai perjalanan campur. Oke lho, iki mulai perjalanan le desa Jetis tuku es campur iki. Oke lho, iki wis sampe dodolan iki. Iki langsung tak sepilo dodolane. Iki ana gorengan. Iki ana gorengan, ana goreng-gorengan. Iki lagi goreng. Iki anget-angetan lagi goreng soal iki. Iki lagi goreng iki karo ngenteni es campur iki ngantri iki rawame iki. Iki gorengane. Iki nek desa Jetis. Oke, samungkul. Iki asih ibu-ibu. Seribuan, Bu. Kaset pun Bu. Mantap. Iki kok kaset bisa iki. Iki aku milih gorengan iki ana ote-ote, gimbal tempe, ana tahu isi, ana kodok iki wonge lagi gaweno es iki. Iki lagi gaweno es iki lagi buntelo es iki lagi kei cawe es iki le buntelo iki wis oleh
es campur karo Cak Yudi. Oh bocile pakai dolanan piye iki pejalan mana iki langsung deh sawah panen ya iki pejalan oh iki lenggon oh iki ana tratore tratore oh iki ngarep gunung ngarep gunung oh pemandangannya apik kene oh, iya apik ya tem lu apik weh oh iki banget salaman oh iki mari panen mari panen iki mari panen tapi banyu-banyune sik ana oh oh iki pejalaman iki mau gak sidel liwat kono gak sidel kono kali mau ana wong iki nek mana kena apik ini oh iki pesanku es campur karo gorengan langsung sampai lapangan sebenarnya adem ademe wene ini tejak manas tahun ya oh iki nek wit adupung iki langsung jiko es nge-view es iki es 3.000 murah meriah iki gorengane 1.000-an gede-gedene ngene lho oh tapi wonge mau ya apen enak yo lali cek nek ya aku mangan sik lur oh sangu teko omah iki aku langsung mangan gorengan bro tani nge-review iki nih gorengan iki gorengan sewaan enak iki oh koi wak kare iki wak Jawa iki lho wak Jawa iki fotone jare mau tak ngono ayo mangan pisan wis mari mangan cak ya wis tuku es campur mbek gorengan bae ngono wah iki wak Jawa enak lur gizine akeh bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar nyoba gorengane Komedi enak gorengane ya sek panas enak enak lur mantap bingung nek ngalasi wong akeh ana wonge dadi bolak-balik nek lapangan iki bae adem iki nge-view langsung mari main gorengan BS
ngisor wit adem. Wit adem wis ana lapangane barang. Enak iki. Nek sawah jajane yo enak, cuma yo gak enak mbek wonge lur. Dadi yo wis ndolek nggon maneh iki. Anu view dono kon dikokok. Iki Foto. godho. Oh, lebih godho. Iki godho sewan. Terus iki tahu isi. Gimbal, Bolong. gimbal, Oke. ote, tahu isi. Gimbal. Iki mau ceritane arep nek sawah, tapi ana wong wisin. Terus nek lapangan ae iki. Sawah yo wis elek mergo wis Mari- mari panen. Siji mari biasa. ngebos. Nek tandur ijo-ijo royo-royo ono api iki dadi yo apa pause ya. Buat. Sentak lur, Iki ada di nih. Aku nek mangan mesti gak lali yo. Kudu buat sampah iki. iki aku langsung ngombe karo ngombe es. Es campur 3.000. Mas sakmene akeh padha bae 5.000 10.000. Biasanya nek dindi 5.000-an. Ayo, biasanya 5.000-an Yo. iki. Iki kita sih 3.000-an. Ah. Coba lur, mantap. Oh gitu tuh ya luwe iki. Gado lur. Tuh ayam. Apaan sih? Oh, tahu na dudunan. Tahu sih. Ngal tempe lho, gedine ngene. Sewunan kabeh jajane. Brotoni cek sing review tahu isi barang. Aku wis parek mangan sego. Brotoni kan gak gelem tak awan mangan. Mau pas tuku besek. Apa antri mau? Iki review kausi. Jalananmu piro ana iki? Enggak. 12. Penutupannya. Nah, bisa dikirim aku menit. Potong-potong bu. Parekan aku beto. Ese sampe nak 3.000 aja. Sampai buak Luas lho. sing akeh. Kul ngentakne men akeh. Alhamdulillah. Lu saya larang lah. Mana dia? Hah?
panen dia. Bikin wae. Ada lu banyak. Iki wis mari karo Kentek saiki kabeh arek ese lho delok isine. Sampai lur. yo iki akhire. Hari isine tok. Kentek. Mari ketemu. Temen mari. Bro tadi kentek kemarin kan jajan 1000 ambek ese. Apane bro tadi man godho sak mene yo. Oh tahu iki sak mene godho sak mene. Agak kemarin kan teko ndi, aku mek gimbal tipis-tipis iku. Iki wis mari review es campur man gorengan iki langsung ode mulai. Oke lur, sampai nih keseruanku tuku gorengan karo tuku es campur di Desa Jetis. Hargane murah meriah. Ing gorengan mau hargane 1000-an, es campure 3000-an. Wis iki langsung review pisan di lapangan. Wis tak ilingno aja lali like, subscribe channelku Tony Bocah Sumur Besara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.